Oke bolo. Mbapet nah. Wis dhuwur iki anune. Nah. Mbapet ning putukan nih. Ya, rencana oleh sapi kep. Rencana ya oleh sapi kep lo. Nah, iki mantap iki pokoke. Tinten libas habis kecuali iki apa kuwi salah kecuali salah infone ngono infone mau wening iki dan ya orang anu ya orang apa kuwi jenenge orang opening ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Ayu Dolan Channel. Iki stok pakan menipis ning omah. Kayak iki golek di Watu Lima, kebune ning Watu Lima jane. Sik mending cuaca hari ini ngene iki. Lagi bar udan. Teko kene ya pas udan iki. Jayan. Halo, dadah. Halo. Tukangnya babat enak. Ada itu dan yang di bawah ada dua. Ngurusi kae. Mantap. Wes, ngene dhisik. Tak tinggal ngarit nah. Iki. Are silak wedi lek udan. Jadi cedek oratan gitu. Di bawah itu ada jalan. Nah, jalan menuju jalur alternatif menuju Prigi, Pantai Prigi ya kuwi. Ora tak didoi pokoke. Wes ngono ae lah. Penting kontenku anu nah, ngramban iki. Mening mantap. Nah, iki hasilnya iki kok kono kae oleh paling piro ya 10 bentar Europe kayak iki kurang dito. Yuk. Bapakmu toh? Mboten, Pak. Rungon-rungon. Pun kathah, Pak. Sing ngarit Pak Yanto lho. Ya. Pokoke sing ngarit Pak Yanto iki karo anu Haris. Wakeh Pak akrange. Oke. Padang kan dipakan nih tapi apa ngisor wae 10 Pak. Nggih.
Teng pundi? Teng mriko. Tak uncal niku. Oh. Berarti teng mriko pun Ora ana. oh. Enak kok tak uncal niku. Nggih, nggih kula glundung nih. Loh. Kasih. Telan lek wis padang iki telan pemandangane lho ning kono pantai Prigi. Kayak nanem iki sak. Dhuwur-dhuwur kan kambil. Jagoannya Pak Yanto karo Haris. Mantap. Soleh bikin dhuwur dhewe. Entek iki tipake dibabati wong tapi ya kono-kono biar nih. Tipake wis padak nih dibuat amal nih wis. Mantap. Oke, bolo jangan lupa subscribe Ayu Dolan. Mantap. Nah, iki dine wis mantap iki anune kok kuwono kae. Mang yang tadi kayak alas ya jenenge namanya juga kebun dan dikasih itu apa namanya ditanemi cengkeh sama kelapa kambil kalau bahasa Jawanya aku wong Jawa ya. Kerantil tapi sudah jam 11 ini bolo sudah waktunya. Wah kayak sana ada pemandangannya pemandangannya apa ya namanya Pantai Prigi Trenggalek. Cowangkruan ini pau enak. Sudah jam 11. Mataharinya sudah di atas kepala. Itu sudah leren-leren, sudah waktunya ngusungi kumpulkan ke pickup si santai-santai kan. Tinggal ngeduk-ngeduk nih. Kemungkinan 20 bentelan lah, 20 ikat. Oke, jangan lupa subscribe Ayu Dolan. Tunggu video saya selanjutnya. Nah, lo sing petugas wis oleh amene lho. Sak pickup bolo. Yes. Infone ngono ae pickup iki. Hah? Mantap iki sak pickup lo. Ngerah sak pickup kanggo sesasi. Mantap. Oke, jangan lupa subscribe. Langsung tutup.